Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-waqfu utawi iki iku mertelaake wakop. Tanwinanis rofat kini ja'al alifah waqfan wa tilwa gairi fatkinik difa. Ija'al ndadekake sapa sira alifan ing alif, tanwinan ing tanwin isrofatkin ing dalem sakwise fatkah, waqfan krana tingkah wakop, waqdifa lan buango temen sapa sira tilwa gairi fatkin ing nyandingi sakliyane fatkah. Ai tegese ida wukifa ing dalem nalikane diwakopake opo alal ismi opo isim al munawwani kang ditanwin. Fa ing kana mongko lamun ana opo atanwinu opo tanwin iku wakian kang tumiba ba'da fatkatin ing dalem sakwise fatkah. Ubdila mongko diganti opo tanwin, diganti alifan ing alif. Wayas malulan mengku opo dalika mengkono fa ing kanat tanwinu wakian ba'da fatkatin ma ing isim fatkatuhu kang utawi fatkai ma iku lil i'robi krana i'rof. Nakwu ra'aitu zaidan, umpamane lapat ra'aitu zaidan, ra'aitu ningali sapa ingsun zaidan ing zaid. Wa malan isim fatkatuhu kang utawi fatkai ma iku linggoiril i'robi krana sakliyane i'rob. Kakaulika kaya pengucap sira fi ihan ing dalem lapat ihan wa waihan lan lapat waihan. Lapat ihan iku isim fi'il. Qauluhu pengucape Kyai Musonef ihan ing lapat ihan iku fatkatuhu fatkai lapat ihan lil binai maring mabni bi makna angkafifu kelawan nganggo maknane angkafifu, leren sapa ingsun atau manggon sapa ingsun. Lapat waihan, wawaihan utawi lapat waihan iku misluhu sepadane lapat waihan bimakna ata'ajabu kelawan nganggo maknane ata'ajabu gawok sapa ingsun. Dadi artine ihan leren sapa ingsun, waihan gawok sapa ingsun. Ngucap sira ing lapat iha, ing lapat iha wa waiha lan ing lapat waiha. Wa ing kana lan lamun ana apa atanwinu apa tanwin iku wakian kang tumiba ba'da dumatin ing dalem sakwise doma au kasrotin utawa ing dalem sakwise kasro. Kudifa mongko dibuang apa tanwin wasukina lan disukun apa makuruf qoblahu kang ing dalem sadurunge tanwin. Kakaulika kaya pengucap sira fi ja'a zaidun ing dalem lapat ja'a zaidun, ja'a wis teko sapa zaidun zaid, wa marartu lan liwatan sapa ingsun bi zaidin ketemu zaid. Ngucap sira ing lapat ja'a zaid wa marartu bi zaid. Waqtif lil waqfi fi siwat tirori silata ghairil fatki fil itmari
Wa asbahat idan munawwana nusib fa'alifan fil waqfi nunuha kulib. Waktib lan buango sapa sira lil waqfin krana tingkah wakaf. Fisiwat tirori ing dalem sakliyane tingkah darurat syair sila tanggoiril fatki ing huruf len kang nyambung sakliyane fatkah fil itmari ing dalem isim domir. Wa asbahat lan nyerupani apa idan lapat idan fujaiyah munawanan ing isim kang ditanwin nusibah mongko dinasupake apa munawanan. Fa'alifan mongko ing huruf alif fil waqfi ing dalam tingkah wakaf. Nunuha utawi nune lapat idan iku kuliba. Iku kulibah diganti opo nunuha. Ida wukifa ing dalam nalikane diwakopake opo ala haid domiri opo hak domir. Fa ing kanat mongko lamun ana apa hak domir iku matmumatan kang diwaca doma nakwu ra'aituhu umpamane lapat ra'aituhu ra'aitu ningali sapa ingsun hu ing Zaid. Au maksuratan utawa kang diwaca kasra nakwu marartu bihi umpamane lapat marartu lewatan sapa ingsun bihi ketemu Zaid. Dadi diwaca kasra ya bihi. Kudifat mongko dibuang opo silatuha huruf len kang nyambung wa wukifa lan diwakopake opo alal hak ing atase hak wa wukifa lan diwakopake opo alal hak opo hak sakinatan kali kang mati illa fit darurati angin ing dalam tingkah darurat syair. Wa ing kanat lan lamun ana apa hak domir iku maftukatan kang diwaca fatkah nakwu hindun ra'aituha dadi hak domir iku diwaca fatkah. Hindun utawi mbak Hindun iku ra'aitu ningali sapa ingsun ha ing mbak Hindun. Wukifa mongko diwakopake apa alal alifi opo huruf alif walam tugdaf lan ora dibuang opo huruf alif. Wasabahu lan nyerupakake sapa wong araf idan ing lapat idan bil mangsubi kelawan isim kang dinasupake al munawwani kang ditanwin fa abdalu mongko ganti sapa wong araf nunaha ing nune lapat idan diganti alifan ing alif fil waqfi ing dalam tingkah wakaf. Wakatfu yal mangkusi ditanwini ma lam yung soba au laming subutin fa'lama wa gairu ditanwini bil aksi wafi nakwi muren luzumu roddil yaktufi. Wakatfu yal mangkusi utawi buang yae isim mangkus ditanwini kang anduweni tanwin malam yungsop ing dalem selagine ora dinasopake apa mangkus iku aulah luwe utama min subutin tinimbang netepake yak mangkus faklama mongko werwa temen sapa sira. Wa gairu ditanwini utawi liyane isim mangkus kang anduweni tanwin iku bil aksi kelawan hukum sebalike wa fi nakwi murin lan ing dalem umpamane lapat murin maknane murin wong kang merwake. Luzumu roddil ya utawi tetepe balikake ya iku uktufi diatutake apa luzumu roddil ya. Ida wukifa ing dalem nalikane diwakopake opo alal mangkusi opo isim mangkus al munawwani kang ditanwin fa ing kana mongko lamun ana opo isim mangkus iku mangsuban kang diwaca nasab ubdila mongko diganti
Min tanwini sangking tanwine isim mangkus diganti opo alifun opo huruf alif. Naku ro'aitu qodian. Ro'aitu ningali sapa ingsun qodian. Ing wong kang mutusi. Dadi diganti alif ya. Qodian ana alif ya. Fa'ilam yakun mongko lamun ora ana apa isim mangkus iku mangsuban kang diwaca nasab. Fal muktaru mongko utawi wajah kang difili iku al waqfu waqaf alaihi ing atase isim mangkus bil katfi kelawan buang ya. Illa ayakuna angin yen to ana apa isim mangkus iku makdufal aini kang dibuang ain fi'ili. Awil fa'i utawa fa fi'ile kama koyok keterangan sayati kang bakal teko apa ma fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat hadaqot. Hada utawi iki wong lanang iku kot wong kang mutusi wa marortu lan liwatan sapa ingsun bikot ketemu wong kang mutusi wa ya jusulan wenang apa al waqfu apa waqaf alaihi ing atase isim mangkus bil isbatil ya'i kelawan netepake ya. Kakiroati Ibni Kasirin koyo bacaane Imam Ibni Kasir surat Ar-Ra'd ayat 7. Wali kuli qaumin hadi surat Ar-Ra'd ayat 7 ya. Wali kullin qaumin. Wali kulli qaumin lan iku keduwene saben-saben kaum hadi utawi wong kang nuduhake. Dadi netepake ya hadi. Ana ya hadi. Fa in kana mongko lamun ana apa al mangkusu, apa isim mangkus iku makdufal aini kang dibuang ain fi'ile kamurin koyok lapat murin isma fa'ilin kali dadi isim fa'il min aro saking lapat aro. Awil fa'i utawa fa fi'ile kayafi koyok lafat yafi alaman kali dadi isim alam lam yukof mongko ora diwakofake apa isim mangkus illa bi isbatil ya'i angin netepake ya. Fatakulu mongko ngucap sapa sira hada muri. Hada fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat hada muri. Hada utawi iki wong lanang iku muri wong kang merwake. Dadi ya tetepno ya muri. Wahada yafi. Wahada utawi iki wong lanang iku yafi fa yafi. Ya tetepno. Wa ilaihi lan maring lam yukof illa bi isbatil ya'i. Asaro awe isaro sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane wa fi naqwi murin luzumuradil yaktufi. Fa in kana mongko lamun ana apa al mangkusu isim mangkus iku nggaira munawanin ora kang ditanwini. Fa in kana mongko lamun ana apa isim mangkus iku mangsuban kang diwaca nasab sabatat mongko netepake apa ya uhu ya isim mangkus sakinan kali kang mati. Naku ro'aitul qodi. Umpamane lapat ro'aitu ningali sapa ingsun al qodi ing pak penghulu. Wa ing kana lan lamun ana apa isim mangkus iku marfu'an kang diwaca rufa au majruron utawa kang diwaca jer jaza mengko wenang apa isbatul ya'i netepake ya wakat fuha lan buang ya wal isbatu utawi netepake ya iku ajwadu luwih bagus. Naku hadal qodi umpamane lapat hadal qodi. Hada utawi iki wong lanang iku al qodi pak penghulu atau pak hakim wa marortu lan liwatan sapa ingsun bi qodi ketemu pak qodi. Wa ghairu hatta nisimin mukarroki sakinhu auqif ra'imat takaruki au asmimid domata auqib
mut'ifah malaisa hamjan au alilan inkofa mukarokan wakarokatin kula mukarokan wakarokatin kula lisakinin takrikuhu lam yu'dzulah wagairo hak taknis wagairo hak taknis lan ing sakliyane hak taknis min mukarokin sanging kuruf kang dikarokati sakin nyukono sapa sira hu ing gairuha taknisi aukip utawa makopake sapa sira roi matakaruki kali wong kang gawe rume karukat wong kang gawe rum karukat maksude ngambekake swara atau nyembunyiake swara au asmim utawa maca ismam sapa sira adumata ing duma au kif utawa makofake sapa sira mut'ifan kali wong kang makofake tatif ma ing perkara laisa kang ora ana apa ma iku hamzan rupa hamzah au alilan utawa dipanjingi huruf ilat in kofa lamun manut apa ma mukarukan ing huruf kang dikarukati wa karukatin lan ing pira-pira huruf kang dikarukati ungkula ngeleo temen sapa sira atau mindao temen sapa sira lisakinin maring huruf kang mati takrikuhu kang utawi karukate sakin iku lam yu'dzulah ora dicegah apa takrikuhu ida urida ing dalem nalikane dikarepake apa al waqfu apa waqaf alal ismi ing atase ngene ya ida urida ing dalem nalikane dikarepake apa al waqfu waqaf alal ismi ing atase isim al mukaroki kang dikarukati al akhiri huruf akhiri fala yaklu mongko ora sepi apa akhiruhu akhiri isim al mukaroki min ayakuna saking yento ana apa akhiruhu iku hak taknisi hak taknis au gairuha utawa sakliyane hak taknis fa in kana mongko lamun ana apa akhiruhu fa in kana mongko lamun ana apa akhiruhu akhire isim al mukaroki iku hak taknisi iku hak taknis wajib mongko wajib apa al waqfu waqaf alaiha ing atase hak taknis bisukuni kelawan sukun kakaulika koyok pengucap sira fi hadihi fatimatu ing dalem lapat hadihi fatimatu hadiyu utawi iki wong wadon iku fatimatu mbak Fatimah akbalat kalimat dep sapa Fatimah ngucap kalimat dep sapa Fatimah ngucap ing lafat hadihi Fatimah hadihi utawi iki wong lanang iku Fatimah iku mbak Fatimah wa ing kana lan lamun ana apa akhiruhu akhiri isim iku gairo hak taknisi sakliyane hak taknis wa fil waqfi lan iku ing dalem tingkah waqaf alaihi ing atase isim kum satu aujuin utawi ana 5 pira-pira wajah rupane atas kinu wakop sukun warromu lan wakop rum wal ismamu lan wakop ismam watat ifu lan wakop tatif wan naklu lan wakop nakal siji wakop sukun loro wakop rum telu wakop ismam papat wakop tatif 5 wakof nakal farraumu mongko utawi wakof rum iku ibaratun tetembungan anil isaroti saking awe isaro ilal karukati maring karukat bisautin kelawan swara kofiyin kang samar maksude wakof rum swara sing samar padha karo surat
surat Al-Qadr. Surat Al-Qadr. Inna anjalnahu fi lailatul qadr. Fi lailatul qadri te waca qadr. Inna anjalnahu fi lailatul qadr. Iku wakop arum ya. Wal ismamu utawi wakop ismam iku ibaratun tetembungan anidomis safataini saking ngumpulake lambe loro ba'da taskinil karfi ing dalem sakwise nyukun huruf ala kiri kang akhir walaya kunulan ora ana apa wakop ismam iku illa fima angin ing dalem perkara karukatuhu kang utawi karukate emah iku dumatun duma. Wakop ismam surat Yusuf ayat 11. Contone wakop ismam. Lata manna ala Yusufa. Lata manna asline lapate iku lata manuna lambene mejojo ya. Lata manuna wasartul wakfi utawi syarate wakof bitat ifi kelawan tatif iku alla yakuna yen to ora ana apa al akhir huruf kang akhir iku hamzatan rupa hamzah ka qotoin kaya lapat qotoin wala muktalan lan ora isim kang muktal kafatan kaya lafat fatan wakof tatif ya ka qoto kafata wa ayaliya lan yento nyandingi opo al akiru hamzah karukatan ing karukat kal jamali koyok lapat jamali fatakulu mengko ngucap sapa sira fil wafi ing dalem tingkah wakof alaihi ing atase lapat al jamali ngucap sira ing lapat al jamal maknane unta al jamal bi tasdidil lami kelawan tasdite lam fiile lame iku ditasdid ya. Al jamal fa ing kana mengko lamun ana apa makuruf qoblal akhiri kang ing dalem sadurunge kuruf kang akhir iku sakinan kang mati imtanaa mongko dadi kecegah apa atatifu waqaf tatif kal qimli kaya lapat al qim perkara kang dimuat al-qiml wal waqfu utawi waqaf binakli kelawan nakal iku ibaratun tetembungan antas kinil karfi saking nyukun huruf ala kiri kang akhir wa nakli karukatihi lan minda karukati al karfil akhiri ilal karfi maring huruf alladhi rupane al karfi alladhi rupane kuruf qoblau kang ing dalem sadurunge al karfil akhir wasartuhu utawi syarate waqaf nakal iku ayakuna yen to ana apa makuruf qoblal akhiri kang ing dalem sadurunge kang akhir iku sakinan kang mati kobilan kang nrimo lil karukati maring karukat nakwu hadad doruf hada utawi iki wong lanang iku ad-doruf pukulan waro aitulan ningali sapa ingsun ad-dorof ing pukulan wa marurtulan liwatan sapa ingsun bidorif ketemu pukulan dadi waqaf nakal koyok contoh ning Quran mono surat Al-Hujurat ayat 11. Ayate asale lapati bisal ismul fusuku diwaca bisal ismu bisal diwaca bisal lismul fusuku dadi diwaca lismu asaliku bisal ismu tewaca lismu iku jenenge waqaf nakal
Fa ing kana mongko lamun ana apa makuruf qoblal akhiri kang ing dalem sadurunge akhir iku mukarukan kang dikarukati lam yukop mongko ora diwakopake apa binakli minda karukat kajak farin koyok lapat jak farin wakadalan koyok mengkono lam yukop binakli ingkana lamun ono apa makublal akhiri mukarukan iku sakinan kang mati layak balu ora nrimo apa sakin al karukata ing karukat kal alifi koyok alif nakwu babin umpamane lapat babin wa insanin lan lapat insanin wa naklu fatkin min siwal mahmuzilah ya rohu basriyun wa kufin nakulah wa naklu fatkin utawi minda fatkah utawi ngelefatkah min siwal mahmuzi saking sakliyane hamzah iku layaro ora berpendapat atau ora bahas ora ningali ora berpendapat hu ing naklu fatkin sopo basriun ulama Basro wa kufin lan ulama Kufah ngene ya wa naklu fatkin utawi ngele atau minda fatkah min siwal mahmuzi saking sakliyane hamzah layaro ora berpendapat hu ing naklu fatkin hu ing minda karukat maksudnya ing ngele minda karukat sopo basriun ulama Basro wakufin utawi ulama Kufah iku nakulah ngeli atau minda sopo ulama Kufah madhabul kufiyina utawi madhabe pira-pira ulama Kufah iku ana sak temene kelakuan iku ya juzu wenang opo al waqfu waqaf binakli kelawan minda karukat iku sawaun podo uga kanat utawi ono opo al karukatu karukat iku fatkatan rupa fatkah au dumatan utawa rupa dumah au kasrotan utawa rupa kasro wasawaun lan iku podo uga kana utawi ono opo al akhiru huruf akhir iku mahmuzan iku rupa hamzah au gairo mahmuzin utawa sakliyane hamzah fatakulu mongko ngucap sapa sira ing dahum ing dalem munggoe pira-pira ulama Kufah kufiyin hadad doruf ing lapat hadad doruf hada utawi iki wong lanang iku ad-doruf pukulan wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun ad-dorof ing pukulan wa marartu lan liwatan sapa ingsun bindorif ketemu pukulan fil waqfi ing dalam tingkah waqaf alat dorbi ing atase lapat dorbi wahada utawi iki wong iku wahada utawi iki wong iku aridu wong kang bantu waro aitu lan ningali sapa ingsun arida ing wong kang bantu wa marurtulan liwatan sapa ingsun biridi ketemu wong kang bantu fil waqfi ing dalam tingkah waqaf alarid ing atase lapat arid wa madhabul basriyina utawi madhabe pira-pira ulama Basro iku anau sak temene kelakuan iku laya jusu ora wenang apa anaklu minda karukat ngele karukat ida kanat ing dalem nalikane ana apa al karukatu karukat iku fatkatan rupa fatkah illa ida kana angin ing dalem nalikane ana apa al akhiru huruf kang akhir iku mahmuzan rupa hamzah faya jusu mongko wenang ing dahum ing dalem munggoe ulama basriyina apa ro'aitu rida lapat ro'aitu rida ro'aitu ningali sapa ingsun arida ing wong kang bantu
Wayam tani ulan dadi kecegah apa ro'aitu dorof. Apa lapat ro'aitu dorof. Ro'aitu ningali sapa ingsun adorof ing pukulan. Wa madhabul kufiyina utawi madhabe pira-pira ulama Kufa iku aula luwe utama. Wa madhabul kufiyina utawi pira-pira madhabe ngene ya. Wal madhabul kufiyina utawi madhabe pira-pira ulama Kufa iku aula luwe utama li anahum krana sak temeni pira-pira ulama Kufa iku nakolu minda sapa al kufiyin hu ing anaklu minda karukat anil arabi saking wong Arab. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.